rasane sesembanku oleh kraton Panjalu. Temenggung Wirana. Kowe aja anut gujuk ora ngerti rembug. Negara Panjalu kuwi ana tatanane. Yo kene ora ngemutke marang tumindake Bro Kumara malah mbalui. Endrodanoy, najan kowe ngelokke aku anut gujuk kang ora ngerti rembug. Nanging kuwi kang dadi kamulyan mulaku sabelo tak toto sak lembaring nyawane. Ya, tumenggung Wirana to jagat ngantiya kagulung. Aku ora bakal pisan-pisan balu yen tak sernake kowe maju. Waton menungso kaya kowe ijeh urip ora bakal langgeng anggon kuwasa ning jagat kraton. Bro Kumara, Anoyo senajan to nyabrang segara getih awawaton ora gelem mleleh saka keprabon ning Panjalu. Aku kang dadi pepalang. rawe rantos malang-malang gagal. Bro Kumara. Ya. Mario sedina ambal kaping 7 kebasan. Aku ora ora. Nanging yen kowe tak kedhepake ora ilang, bakal tak sebak idra-idra. Iya. Endro Tanoyo. Sopo kowe kek? Kowe bali cilaka ora bali sengsara. Bali cilaka ora bali sengsara. Persasat sudo gunting tatulur. Aku bali yang Sukodono cilaka. Yen aku maju, aku rekoso. Ya. Senajan ora apa, aku bali yang Sukodono. Kaya ngono. Antu-antu baline garwamu Endro Tanoyo. Iya. Tarwati aja kaget. Nganti cengklung menanggunmu ngenteni baline garwamu Endro Tanoyo. Ora bakal tumuli bali. Ngerti? Garwamu Endro Tanoyo tumeken pati.
Ngedeni. Tur malah ora digawa kondur ning Taman Sukodana. Pengen ngerti sing mateni Indratanaya bojomu? Aku dhewe. Ngerti? Sing ning pengarepanmu dudu Bro Kumara apang kapatih ing penjalu. Nanging Bro Kumara sing ning ngarepmu Nalendra Agung Kraton Penjalu. Ratu ing Kraton Penjalu Prabu Bro Kumara. Nalikane aku jumeneng dadi ratu, garwamu wong sepisanan sing ora sausuk wani marang aku. Kula kang kuwi ora muka menawa bojomu dadi korban. Bojomu dadi korban merga ora manut marang aku. Kok tega wengis banget tumindakku, Bro Kumara. Kok wengis lan kejem banget. Jur salah garwaku apa ngotos jenengan nyedani karo Kang Mas Indratanaya. Darwati, ora usah kowe ngerti perkarane kakung. Ucap-ucapane pawestri kuwi soal gondot neloko ora katut. Mula aku teko kene merga kebak ing pangeman kang tumanduk marang kowe krana kowe ditinggal mati karo bojomu Indratanaya. Kowe ditinggal garwamu teges saiki kowe dadi warondo. Randane Indratanaya Tarawati bakal tak alap dhewe. Jur kudune aku dikul-ati marang kowe. Aku ancek mangkene garwaku. Ora sudi aku, Bro Kumara. Arepa kowe selak, arepa kowe nampik. Nanging kowe ora iso wal saka jenengan. Ibarat kowe manuk ana ing sajroning kurungan. Kowe mapan ana ing kerangkeng matan. Ora bakal bisa wal. Lamun ora aku sing wali. Kariku kowe selawase dadi warondo, apa mukti wibawa bareng kalawan Bro Kumara ning Kraton Penjalu? Iya aku selawase dadi rondo kalamun aku kelakon rati marang kowe, Bro. Nggih. Aku moh Bro Kumara. Pamintaku.
Kumara menaikin jiringan sampun sedo Kang Mas. Bro Kumara, Indra Tanoyo. jebul kowe mentolo lan tegel. Kejem lan mengis wani mrawasa lan gawe. Ora mung cukup kowe. Keluarganing Sukodana bakal tak rusak. Mergo kowe jajal-jajal. Dadi kepalaning Kumara. Nalikane aku mendengar aku mereka mendengar. Bro Kumara, Anoy, iki garwah kamu sedulur bathuk senyari. Jelek jiwat anake gede dikonjak bojone. Tak rewangi tete sing gede tukang mas. Indra Tanoyo. Ojo kowe keplok tangan banteng sikil. Jembelo siramu. Dupeh aku tau tanding. Barang dene aku ngoncati saka perangan. Iki dina kang pungkasan. Kanggo cilakane Indra Tanoyo. Ayo iki adepono blok-blok kang sejati. Adepono. Iki wani besok. Apa kowe cilaka kaya sing dirasakno Indra Tanoyo? Aku bisa maksa rasa. Piye? Kowe dewangkal. Aku duwe cara. Aku duwe cara kanggo ngluluhke ati. Pengen ngerti caraku? Pengen ngerti caraku? Caraku ini! Iki caraku! Aku seneng nanging ora kelakon kapela ora kurang ngrasakno. Kowe gelem apa ora? Nek ora gelem tak iya kari kowe gelem apa ora? Timbang kowe moh, kowe urip aku nyawang loro atiku, luwung kowe tak kowe gelem apa ora? Gelem apa ora? Iya, aku gelem Bro Kumara. Kowe gelem tak pundhut kamu? Kowe gelem nanging yo kene kowe nangis. Kapeksa. Yo. Kapeksa kowe ikhlas. Lain batin kowe tresno marang aku. Jawab. Sinau tresnani marang kowe Bro Kumara. Tresno mbok sinaoni. Sinau tresno. Swen. Saiki uga. Tresno marang aku. Ucapno. Ora ketang ana ing tegaling lati. Kang Mas Bro Kumara, aku tresno sampeyan. Muni ngono.
Ora muni tak pateni. Ojo. Kaki. Ayo. Sing manis, sing manis. Mas Prakumara. Moh karo nangis. Ora enak. Karo mesem. Ben aku lega atiku. Kang Mas Prakumara. Aku tresno sampeyan. Ayo. Ora tak pateni. Ya yo tok ae. Ayo. Sing kewat. Kaya sutare lho kewat. Ngono kuwi. Mas Prakumara. Elik ngono. Lah kok ati lara kok dikongkon guyu ki piye to? Atimu lara. Engko atimu tak pijeti. Ning kene tanggone. Ya wis aku sebut dadi bojomu Kang Mas. Tenan. Tinggal ke Sukodono garwa Prameswari ing Penjalu Bali. Aku iki teko papan. Apa isih adoh Kadipaten Sukodono? Keraton Penjalu adoh banget. Ana kawujudan kang gegirisi. Kang nekak aku satemah. Aku ora duweni daya. Lemes apa beban. Iki teko ngendi? Ora enek panggonan siji-siji. Ya. Aduh. Waduh. Lagi barang kemekono ing sakanalas. Kok ana pawongan mereka? Jane iki urip apa wis mati ya? Coba. Jebul isih ana pedute. Lho tak damang iki bakal tak tambani, nanti tak tambani karo apa iki? Kaya ono wit-witan bakal tak goleke tangga. Muga wae anggonku nandani bisa mari, bisa waluya sak kemahe jati sak kemahe warga. Wis durung urip. Sopo kowe iki? Kula Lasti, Asli. nggih. Lajeng jenengan sinten kok saged kantoko wonten ing tengah alas? Aku lagi wae semaput. Aku lagi wae kantoko. Mergo aku ora duweni daya. Lemes saran duning badan. Suasana. Nggih. Banjur sapa sing nambani aku? Sing ngusadani aku? Saiki aku bisa waluya temen jalan. Kula sing paring pitulung kalih panjenengan. Kowe sing ngusadani aku. Nggih. Jelas nih, aku nelakake rasa matur nuwun kang tanpa pepindho. Dene kowe sing bisa nyambung lan nyelametake jiwa aku. Ditepungake Lasmi. Aku dipati Sukodono. Nanti aku kedadian kaya ngene. Tenane aku ki memungsuhan kelawan wong-wong saka kraton Panjang.
aku dialap lan digrenak. Coba kene nyedak karo aku, Mas. Kowe banjur nyang tengah alas kaijanan tanpa roman. Lah banjur bojomu nyang desa. Bojo. Ya, Lah kok bojo? Lah wong katresnan mawon kok dereng gajah to. tegese kowe silegan. Nggih, kula tesih perawan. Kowe durung duwe bojo. Dereng. Pasti regane aku mongso keputangan kebuten karo kowe. Umpama tak suli nganggo sandangan Mas Picis inten belian. Kuwi sangsaya suwe sangsaya entek. Iki upama jeneng upama. Kowe durung bojo. Upama kowe tak pundhut garwa ngono kira-kira. Jenengan niku ampun bojo. Iya. Kuwi lair tanpa sing batin. Aja nganti sesambungane awake dhewe ilang. Karana apa wae. Kuwi saka kekarepan. Lha napa panjenengan niku tresna kalih kula lho Kanjeng. Lair batin aku tresna kelawan kowe. Bogaya lakon aku omah-omah karo kowe. Mesti bakal ngrasakake ayem tentrem, bagya lan mulya. Mergo kowe wanita sing tulus, sing suci. Upama lakon aku omah-omah bakalan kanggo Nanging kula niki saking karang pradesan napa mangke panjenengan boten tedhung. jeneng wong jejodohan kuwi ora mawas derajat, pangkat, donya lan bro. Wong kanthi linambaranake kang suci, kang bisa ndadekake wong bebrayan kuwi langgeng saprawas. Satu, Yen panjenengan pancen tresna kalih kula. Nggih. apa omahmu isih adoh saka mapan kene? Nggih. Saya meneh mengko yen bagus rupamu neng terap silamu ora mbok tata kowe nggodha anake wong neh tengah dalan lu anakku iku aku kok anakku iku aku apa sembrono Sampeyan niku ampun ngamuk-ngamuk ngoten to, Pak. Ditangleti riyen. piye Ditangleti riyen. ditakoni Nggih. kesuwen kepruk yang modial kurang ajar coba kowe nyuwun pangapunten umpami to kaladuk anggen kula tumindak saya-saya caket kalian pawis rene Pak yen sewu kula kala wau wonten satengahing wana menika kantaka semaput semaput apa mung alasan mergo kowe wedi karo aku mangke rumiyin mangke kula aturi sareh sampunipun kula semaput lajeng kula menika saged waluyung jebul ingkang sadani sing nambani niku bocah wadon sing nambani anakku iya nambani kowe niki anak sampean kok iki anakku iki Pak nuwun sewu gandeng menika anak sampean kula badhe wangsul wonten griyane Lasmi nang tumuli Bapak Prawo lajeng badhe ngeprok ngajak kalih kula lho sapa wonge sing ora mangkel wong iki anak mung siji sing tak domo-domo mongko prawang ning tengah dalan cedhak karo wong lanang sing aku anti aku setuju karo kowe gek kowe mengko nekel kawanitane anakku ilang prawane njur mbok tinggal mlayu
boten kok, boten watak kula. Demen ngajak dolanan kalian bocah Pak. Aku ngerti. Tembungmu sing manis kekae kowe mung bakal nampel kaluputan. Sanes. Mung bakal nampel kaluputan. Jono. Yen kowe cedak, Pak. Dipun wangun. Kula dipati saking Sukodono. Kula dipati Indratanoya. Pripun? Kula Indratanoya adipati saking Sukodono. Kanjeng Adipati Indratanoya. Pangapunten Kanjeng. Sak menika mangkep rutin. Mboten Kanjeng. Piye? Masih diajar. Malah kuwi bapak kewilangan malah. Mboyo kowe iki mau Sampeyan niku mbok yo aja. bloko karo bapak. Iki Kanjeng Adipati Indratanoya. Aduh, jenengan jenengan Pak sinten nggih? Kula ingkang nami Pak Kerto. Kula bapake Lasmi Kanjeng. Kula aturi jenengan. Aduh, Boten. Boten ngomong-ngomong. Monggo jenengan. Gengge kualah. Boten. Pak Kerto, nggih, bloko mawon. Tenane sak sampunipun kula tekun. Tulungi kalian Lasmi. Nggih. Kula rumaos keputangan bebeden. Ingkang mboten saged kula saur. Iki setunggal. Kula nganggekaken raos tresna kalian anak. Jenengan iku pun gojek lho. Anak kula niku namung lare saking dusun. Saya panjenengan Adipati. Lho, umpami tresna kalih anak kula napa mboten badhe nglorot dhateng jimat asma. Boten. Boten benten kalian ngeru pari. Najan to piyambakipun sampun ngisi. Sampun meh dipun panen ing piyambakipun boten pongas boten suwi. Boten dadosaken kirangipun kawi bapak malah kepara. Mangke kelampah si Adi Lasmi dados bojo kula. Badhe kula muktekaken liwat kula mulyakaken. Dan nanging boten badhe kula beto kondur wonten ing Kadipaten Sukodono. Inggih, Jalaran titi kalengganika Kadipaten Sukodono katembet kemawon desa. nggih, nggih. Awit Sukodono kabawah perintah wonten ing Penjalu. Lah Penjalu menika taksih wonten ratu ingkang kongas, ratu ingkang songan, Adigang, Adigung, Adiguna. Mila kangge nyelametaken menawi kepareng kula badhe nonok wonten griyanipun Pak Kerto. Malah tewas keleresan. Menawi panjenengan kersa gesang wonten dusun Ngledok papan panggenan kula malah remen Kanjeng Prayoga. Menawi yoga kados sawetawis wekdal kula badhe mapan wonten ing dusun Ngledok. Ngaten. Sampun rampung mangke tumuli enggal kumpul wonten ing Sukodono. Ngaten Kanjeng. Yo yen ngono tata-tata omah sik ya Kanjeng Adipati arep nyare nang maipun Pun sak wontenipun ngaten. rasa Sukodono. Ngaten. Nggih, monggo.